melawan kritik sih. Yo lah. Satu rasan baku nih temanggu. Buringnya yang kono wis ganti apa urung? Wis ganti helikopter. Kacau tau sesuk nek wis dadi. Auto menang, Bos. Waduh, kok keras. Kedung apa iki nongkrong-nongkronge? Ginting iki. Ginting iki. Apie? Ayo nek balatang. Nek wani. Wah, lah kok wani, aja bombongan. Ono helikopter iki. Weh. Kok kacau apa apa? Ayo, Bro. Sopo iki sing jongci? Jongci. Kok iki sopo iki? Ye. Eh. Iki ono princess apa ora nang kene? Ya kok saya tak boleh princess e. Iya, mulai itu sing ayu. Iya. Sing penting pakem. Ye. Oh iya. Ye. Iya, yuk. Iya. Tari sopura. Bisa, mas. Piro, yuk, nek anu ke nyetar kis dulu. Rampulo, mas. Rampulo, hai, gak apa-apa. Iya, kaya nyetar ke rampulo nyepulnya ding. Tok ke gede. Mangewu. Mangewu. Kok mangewu, yuk. Nyepulnya gawe princess ya, gak nyetar lagi. Wah. Nyatis. Nyatis. Aki lah princessnya rampulo ewu, toh. Oh. Sebegitu rata tuang piro. Mangewu. Kira temen, asem ah. Pakem iki mangewu. Pakem ngecer. Yo mangkat arek endi anu niki? Helikopter iki. Mangkat metu kulon ngono stare. Piye cas? Metu kulon pendi? Kulon wae, Mas. Oke. Santai stare. Yo, kowe berarti nang kono, Cis. Eh, nang kono. Iya, Mas. Yo wis, dah. Lawan, api tenan ya, Pite. Helikopter ya. Wah, bro, siapa yang mau kita harap? Apa, Mbak? Helm, bedes nih. Wih, wah. Cik, bro, helm, bro. Wih, wah. Cik, helm, gimana, Mas? Nah, nah. Ayo, Star. Yuk, yuk. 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 Siapa yang menang, Cas? Siapa yang menang, eh? Si menang kuwi. Pemenangnya adalah Devon Marcelo. Mantap di bayaran nih. Wes bayar nih, guys. Bayar nih. Jiko oke. Yo, yo. Pip. 12.000 iki. Weh, 20.000 to tokane iki bedone peyang. Di mall maneh. Yo. Lamar yo. Weh, lamar piro? Saya pasti wae, Mas. Tenan ra. Yo tenannya. Besok datang meneh. Oh, siap. Makat. Ayo mangkat to yo. Tak melu ya. Ayo, ayo. Yo. Kono ke lanang. Oh. Sopo ke? Rene, Mas. Rene, Mak Juwe. Wis kadung ngene iki kok. Cepat mapan ngene. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa di-subscribe sedulur. Matur suwun.